Bang Rawi sampun katuran waduh mak malah Mbak ya yang ini mau dicarain Mbak ya Mbak gimana dia ini apa pendudukan saya apa Mbak Sumanding juga ada Mutiara apa menang saya apa mak dirantai digelangi rindu diodos-odos karo apa cinta Sungguh mana lho? Angel kok ya. Pamundutane ini lho ya kaya sulit-sulit. Ini dari samping ngerusak lelaganya. Lelaganya yang juga ada. Ini apa kalau lagunya? Lagi kabeh berarti yang kena kabeh. Ngomong. Ya. Ya mana dulu sayang? Mana bae ya. Kok manut Pak? Tapi ya Marut yang punya koleksi. Ayo. Oke. Barang siapa ini dia? Barangnya dibawa sendiri. Ini loh. Apa? Anu toh? Siapa lagi? Ya ini. Kamu mau tahu? Cepok. Ya ampun, nanya dari karuan kalau ayo kok cepok. Kurasa dicepot Mas. Tidak cepok Siapa sayang? Siapa? Itu toh. Nesta. Ganti toh jenenge. Nesta Sri Agustin. Sebenarnya Dewi. Keluarnya Sri. Ayo Pok. Pok itu kok jenenge. Kayak Muhammad Amanda Manopo. Ini dia. Bokong orang dia kok Amanda Manopo. Besok tugas bokong ya Mbak ya. Mendi nek domba satu lontong. Ate sing duwe bokong satu lontong pokok. Terus tapi tenan ngomong bibi pokoknya sing iso gawe satu lontong. Ya, semoga lelagane dinamai digerangi rindu. Kemaju ngebedak-bedak kaya tuwotok bendarane wis rawuh. Arep melu ya, Mbak? Arep melu. Pamundhutan ijo ibu. Ijo telung dina. Kok telung dina ya? Lah sumandeng suwine mboe. SPR loh. Lah jenengan sampun rawuh, berarti ranci sampun. Ngoten. Engko kana duka ya, Mbak ya. Lah iku buka-buka tenan nih. Sapa? Mbak sumandeng. Wah, sumandeng. Mesti karo ngono. Heeh. Kalau mendidik semangat ngomong. Nah, pripon dirayu. Kakak dalang ya, dalang tok aja. Sapa? Iya. Pripon Rama. Bener ya lansia iki ya. Sampun
sepisah gak apa-apa. Jing, ya semoga sumanding. Iki kamu gak sakit mas? Tenang lo ya. Nggih. Ojo mbok tagen neng, kuliahnya mbok tagen. Oke. Terus kadung busuk rene ya mas. Jadi kalau mbok jaluk yo PBW. Diroko tenang lho mbok. Ora banget. Semoga gak terus sumanding. Nggih. Ah, bersama artisku, Dek. Yang Bangli.
Ayo, ayo, Bibi, ayo. Kok malah foto amal gitu. Tinggal kelihatan. Aku kok anggap banteran dewe tidak adil ya lho. Jangan sayang.
ojo ditinggal tapi terjemuk putih murah mbok yo sendiri iku budaya Bismillahirrahmanirrahim. Mas, Alhamdulillah. ketoprak loh Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok ono sing budak iki? Mas, Sing bulet apa? nek tak becek lho gak usah. Loh, dagelan loro kok ben becek sitok malah sitok dagelane kok. Moko dimahmu ki lho sing apik. Sing apik piye? Kene iki nggone santri para kiai kok so. Paling gak iki moko dimah iki kudune sing bener. Sing bener. Kok so bereni jek. Dadi kleru. Kleru. Alhamdulillah. Apik. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala itu lho kleru kita iki. Tak becek tenan. Kleru. Aja ngono. Heeh. Wassalatu Wassalamu alaikum. Kok malah kuwi lelek. Ora ngono. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Mas. Bapak udah jawab kok malah hangok mereka. Lah kowe iki ya sing kebangetan kok. Bangetan piye? Ya kowe iki jenenge malah dawak-dawakno lakon. Iki durasi terbatas. Durasi terbatas. Lho kowe iki cara maine daerah Blora ya ana sing jawab. Kowe ngerti? Iya aku pancen ngerti kok yo. Lah iya. Iki durasinya terbatas. Terbatas. Sesuai permintaan panitia. Lah, panitia mang wis kondo. Kondo piye Mas? Ketoprak engko cakuti para sore. Para sore entek wong kon ngebari. Iki sake Iki akeh berarti urung bar. Terus diganti. ganti piye? Ganti Pak Camat mau yo kondo. Peraturannya wis gak ngono neh. Lho pitone. Cakuti sore. Iya. Engko bare. Bareng ya kok. Sak enteke solar. Kamu kok solar tuku neh iki mang. Ojo ngono kok. Kudune mergawe harus sing sportif. Lho paling gak iki nek awakmu sebagai dagelan buka iki rasa nganggo dawa-dawa muka dimah. Ya terus. Ya cukup nganggo huruf abjad iku A B C. Lho wis tak ABC lho. Lah ki ora iki lho. Nek sing A piye? Ayo cukup assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek sing B. B bapak-bapak lan
ibu-ibu matur sembah nuwun. Nenek sih. Sekian dan terima kasih. Ya wes cukup sekian terima kasih sudah balik. Kowe ora ngomong-ngomongan Sing penting yo alhamdulillah muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kanthi lantaran ketoprak wahyu mesti utama pimpinane Mas Didi Prasetyo alhamdulillah iki ngepasi ana Kecamatan Gunung Pati. Lah, ae wis ana nenen-nenen Mas. Nenen piye? Nandur pari ning pinggir sumur. Warga Gunung Pati. Panjang umur amin Allahumma. Amin. Nandur pari ning pinggir sumur. Warga Gunung Pati makin makmur amin Allahumma. Amin. Merdeka. Merdeka. Alah karya sini guri Mekah. Karena waktunya ya terbatas ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ya ora mbok piye wae ya kudune ya ndongakno. Menawa iki wis direncana karo Bapak Camat. Lha kok iso direncana piye? Dagelan munggah terus kon mudhun Mas Memet. Lah kok iso ngono. Kon nungguin kursi ora nggone wis. Ya ora dadi napa, ya kadung-kadungakno. Iya, Pak. Muga-muga sabubare apa nimbali ketoprak wahyu mesti utama. Muga-muga Kecamatan Gunung Pati pinaringan sehat walafiat amin Allahumma. Panjang umur amin Allahumma, didono sengkala amin Allahumma. Muga-muga ana duwe panenan, muga-muga ya panenane akeh amin Allahumma. Muga-muga sing dadi pegawe, muga-muga ya mudah pangkate amin Allahumma. Nah, iki dadi pedagang ya ora dengan muga-muga ya laris dagangane. Ya insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Alhamdulillah warga kene kok ana sing tukang tambal ban Mas. Ya muga-muga ya akeh sing bani bocor. Hampirmu kok. Ya muga-muga rezekine lancar. Lancar. Ya ngono Mas. Iki mergo wektune ya terbatas Mas. Iya. Iki diwenehi hiburan. Apa nek iki suwi jarah mriki iki jarah hiburan. Nek kok beda ya? Bedane apa lho? Kok beda? Beda ngene. Matune wong wedok-wedok Iya. Matune wong wedok-wedok kowe tadi dhewe. Ya ngerti Mas. Wong wedok ambek metu. Iya. Goyangane diubah nang iwak mak seret wis 50.000 metu. 50.000 metu. Iya. Diubah nang mak seret. Seret. Wong kuwi semetu 50.000. Wong wedok. Wong guru mak seret. Seret. 50.000 wis pira? Oh, wis tok 150. Apa meneh mengarep mak seret? Seret apa Mas? 100. Oh, untuk pira? Akeh lho. Beda karo kowe karo aku. Lho cara awake Wong dhewe. lanang ora kajen blas kok. Lah kok iso? Barang kowe joget apa aja dipleroki. Mbok goyangna bokong mak sret nyiwa. Nyiwa apa? Alas lawe mbok payu mbok ora. Nengen mak sret. Seret. Paling ora yo 15.000 ku nek payu. Nek payu. Mengguri mak sret. Sret. Paling ora yo 15.000 nek payu. Nek Ora payu. mengarep mak sret. Alah malah kelangan cempe ya. Sik. Lah kok iso kelancar cepet gua ning ndi? LC. Berarti yo wis tuwek barang kok iso. Piye ora. Yakin iki kowe padha karo ngono ki yo nyanyi wong wedok. Wis pokoke matur sembah nuwun panitia penyelenggara. Ya. Uga matur sembah nuwun kalian Bapak Kepala Desa saha saperangkatipun ugi keamanan sedaya ingkang sampun dugi mengamankan acara di hari ini memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Ya apa toh? Republik. Republik Indonesia yang ke-81. Ya, kayak singkat apa Mas? Disingkat HUT. Pak yang ngerti kepanjangannya. Iya, HUT. Ya, lapuk misal itu. Lapuk piye lah? Bun kok panjangannya bun. Ya saya singkatane HUT. Maksudnya iki ana karepe iku lho sing dimaksud. Ha iku kaya piye? Ya goblok ora tau sekolah saiki. Ora tau sekolah. Lah kok iso ora tau sekolah? Kene biayi kabeh wong pinter-pinter lho, kowe ora tau sekolah kok piye? Ha iki mak sret ku jenenge ha. Lah u yo mok ngene iki u, nek te yo sret wis sret iki. Ora, maksudnya iku kepanjangan arti huruf per huruf itu lho. Panjangane ngono. Maksudnya iki per huruf kan duweni makna. Hari ulang tahun. Ulang tahunnya oh ala ulang tahunnya hari loh ini Mas. Iki ketemu yo. Lah kok iso Kemerdekaan kok ulang tahun hari lho. lah ya hut iki apa? Hari ulang tahun. Lah iya sing ulang tahun hari. Loh, Lho, hari sing pundi to Pak? Oh
walah Mas Hari lho, ulang tahun lah sampean. Kowe ora hari ki wito. Lah kok kita lho. Lah saiki ngene cara dilakoni. Saiki cara hari ulang tahun ku piye, Mas? Hah? Memet ulang tahun. Ya, Mamat ulang tahun. Sing ulang tahun sapa? Aku. Ya, nek Hari ulang tahun sing ulang tahun. Hari. Lah iya. Ya, berarti sing ulang tahun hari. Hari. Kemerdekaan ora ulang tahun berarti hari lho. Iya. Gila gecek wong kok beli kok boleh itu kok. Lah omonganku bener kok. Hari ulang tahun itu sama barang ae yo oleh. Ora maksudnya hari ulang tahun dino. hari. Tak kira jenenge uang. Ayo Mas ngendang. Iki mumpung ana wektu hak kawedan kanggo lelipur hak bapake. Ini sopo iki mbok tarik ae HP dhewe. Lu sirahe sampean pun Kita keselen lah. keselen. Alhamdulillah lho ya. Iya. Iki dina Kecamatan Gunung Pati, wala acarane luar biasa. Banyak lomba-lomba macam-macam ono. Foto karo desaku. Alhamdulillah nggonku yo ono lomba-lomba. Murah marek enak. Masa iya? Iya. Lomba apa itu? Wah, ning nggonku ki ono balapan kerupuk mangan karung yo ono. Apa? Paling blok-blok. Cek walik iki. Balapan aroma iya Mas. Balapan kerupuk mangan karo. Heeh. Paling Ya sing bener. mangan kerupuk balapan karo. Ya apa iso? Lah kok ora iso piye? Lho, mosok iso? Yo iso. Iso piye lho? Lah yo balap karo mangan kerupuk. Lho, balapan karo mangan kerupuk ya karo mbok nyekeli sapa? Kok Lha sing saiki lu maksudnya iki ngono sing bener. maksudnya piye? Lah iya. Balapan karo, ya toh karo mangan kerupuk. Ya apa iso lah karo mbok nyekeli sapa? Mosok karo mangan kerupuk meneh ya piye? Ya tak karo kabeh. Wah, tak kono iso kodang dhewe aku ya. Lho dosamu kondang iki. Wah, hebat lho. Masalah lomba-lomba iki nek Iya. nggonku dhewe ana lomba panjat pinang. Ya lah tuh. Wah, gitu aku jajal-jajal. Iya ya. Wah, aku lagi mau aju ngene. Iya. Wah, aku terus munggah. Kuwi prit-prit penonton. Hebat. Guyu cekakan tepuk tangan. Jos lo Lho, jos piye? pinter Lho, sing ada pinter sapa? manjat berarti. Lho, aku tekan dhuwur kataku brojol. Wah, masa ora pinter kok manjat kok jeput tangan ngono. Lha piye lho? Hadiah yo ngerti dhewe. Hadiahe rak ning nggonmu apa, Mas? Iki nang hadiah itu piala. Iyalah. Heeh. Rak ning nggonku ora. Ini hadiah apa? Wah, mau loro tok iki, Mas. Hadiah apa ae? Motor karo kathok. Lah dia motor karo kathok lah. Yo ora apa-apa lho, sak upama kowe sing menang kuwi pilih hadiah di antara loro Mas. Loh, aku ini wong pinter lho. Iya. Aku pengalaman lho. Iya. Loh, paling ora lu hadiah ya milih motor. Loh, HP ning dia yo. Ber, yo. Pakai pasar, ber, yo. HP kuliah, ber, yo. Langsung go motor. Ati umum cekak. Kok cekak? Lah kok antarane kathok karo motor sing mobil kok malah motor iki lho. Loh, lu kan gak iso piye? Nah aku yo ora. Loh, kok kowe gak? Lah aku cara aku kon milih yo milih kathok. Lu kok iso milih kathok? Lah kowe milih motor. Hmm. Lah kowe numpak sepeda motor nek ora kathokan piye? Ya carane. Lho carane piye? Motornya lanang kok wedok. Yo motor wedok. Yang wedok jelas wis. Apa? Jadi kresek. Motor kok jadi kresek iki manggo gedang ta ora? Nek malah lanang malah HP neh. Lanang apa? Motor lanang lho, saiki apa jenenge ngisi bensin panggone ngendi? Nang arep. Lah kuwi Lan apa? telopno lah. Kok ngene kok bimo kok yo omongan kok ya. Ya wis kagem melipur kalian Bapak sedaya kemawon yang bisa galak ing dalu punika. Ya muga-muga ya rezekine panjang umur nggih Pak nggih. Nah, semoga donga-donga diparingi hiburan luwih penting menapa Bapak. Iki sing anu isih dobre. Kome Jawa ditokna. Kok Jawa? Iya ya. Paling lagu apa sih sampean? Aku mau nggo kersa lho, Mas. Lho kok gak apa-apa saisamu kowe. Oke. Gawe dhewe ngopo? Diaturi gubuk asmara ya lho. Gubuk asmara. Diunggah lho ning Lali Janji. Iki garap Payuban. Iya. Lah kakeman nyebut para Bapak bin Sepuh sedaya kemawon saking Kecamatan Gunung Pati dipun aturi wonten gubuk para minggahipun Lali Janji. Lali Janji. Jadi mergo wektune durasi ya Mas ya. Kok waktu terus lah. Aku susuk nimbal ado lho. Ini aku lu betah kok. Lho kowe betah susuk nimbal ado. Mana aku karo durasi. Lah apa? Lah aku ketoprak lu dibari jam piro iki gelem waton sing nonton iku sanggup. Aku gelem. Omonganmu Mas. Gubuk asmara ya Le. Sesenenge
Bagler Sabri Warung Dobrak Wahyu Mesti Tomo Dengan ibu sebaik dan ibu rumah yang lewat aku teringat bukan yang takut menjaga kepenulisan aku tidak bisa terawat jenenge gugukas moro biyen ate aku aman gobresno ya ono ning jowo tanpa bantah tanpa gosong apa kehaman asmara Tetap sakrone ngati sakluntur saya menghati aku kowe dadi karo mergo ning gubuk aku dino minggu sing tak tunggu kowe ngaca ning tawang mau ati set srane aku nunggu kowe Obrolan Solo tak SMS abales yang tak telepon malah kok banteni manggil aku bodo pipimu mas tidak jiwa Allah jiwa lali jine pandene alasane mangga api sopo wong sing ora aku kandang kowe ora teko jejene kowe ning ati kelakuanmu sajak nyubriyati hatiku bencak karo priya liya. Iki
iki wis katuran raketang sithik kon sithik iki mau diparingi langan dosam tayo. Lah sing wigati kowe karo aku aja lali njaluk ngapura kalian masyarakat Kecamatan Gunung Pati. Mbok menawa ketoprak Wahyu Mesti Utomo duwe kekurangan cukup sekian. Salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, kita kelas.